kung maguro bangsa tetek kadya putulung lir panjrite turangga ngesti adatan nekang Duraja layu sopi
sampun kadang-kadang Sanggar Parti Utama. Sagung ngatenggah ingkang tansah sinebut ing pakurmatan kados wonten sasmita saking among sasmita bilih adicara tumuli kalajengaken imute wedal ingkang sampun sauntawis sonten pramila dukap adicara saklajengipun nggih paringipun hastungkara saking panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Afifuddin. Dumateng Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ba'du. Wonten ing paarsanipun para sepuh dalah bini sepuh ingkang tuhu kinabekten. Wonten ing paarsanipun para alim, para ulama, dalah para asatid ingkang tansah kawula ta'zimi. Wonten ing paarsanipun bil khusus punika keluarga agung Bapak Gunawan Dalasan Ibu minangka keluarga agung saking pinanganten putri Mbak Rinta. Lan ugi bil khusus kawula ngaturaken salam takdim, salam pahormatan dumateng brayat agung saking dusun Gawa Ringin ingkang tansah kawula hormati. Mugi-mugi kanthi salam pahormatan punika Allah taala tansah nglumeberaken sih welasipun dhateng pinanganten kekalih, lumeberipun dhateng sedaya para rawuh wonten ing sonten punika. Para bapak, para ibu sagunging adilenggah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan punika keparenga kawula ngaturaken hastungkara sumangga kita sesarengan ndedonga nyenyuwun wonten ngarsa dalem Allah. Mugi wonten ing kesempatan sonten punika Allah tansah nglumeberaken samudayanipun barokah, samudayanipun kesaenan dhateng pinanganten kekalih Mbak Rinta saha Mas Andika. Lan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Gempil wedalipun sakedap sumangga kita sejenak nyenyuwun ndedonga wonten ngarsa dalem Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidinal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma alif baina qulubahuma kama allafta bainal adami wal hawa. Allahumma alif baina qulubahuma kama allafta bainal Yusuf wal Zulaikha. Allahumma alif qulubahuma kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidah Khadijatal Kubra. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair
waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten anggen kawula matur ing mbok bilih kathah kekirangan saha kalepatan saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kula wau paringipun hastungkara ingkang sampun katuraken sang Ustadz Muhammad Afiuddin. Dumateng panjenengan kula ngaturaken agunging pamatur nuwun. Sagung ngadelenggah kita hormatan saderengipun kula akan ngancik adicara panutup kula kang pinangka akan lampahing adicara nglenggana kathah kekirangan saha kalepatenipun awit nglenggana kirang pono anggen nampi wawaras saking para winasis ingkang menika kula tansah nyadong lumuntar ing samudra pangangsama. Pinangka pratandha paripurna panggen punika pinanganten jinajaran Rama Ibu jumeneng wonten ing sak ngajenging palenggahan kinarya nampi donga pangti saking sagung para tamu. Kanthi manjal maning sesanti jaya jaya wijayanti mugi rahayu ingkang samya pinanggih astunggara barakallahu laka wa barokah alaika wa jama fikun fi khair billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa penjat dumateng saking para tamu menika ingkang sampun kepareng rawuh nodhangaken wekdal sanga kruwanci satemah saking ingkang dados panjenengan saking kadang sepupulipun Bapak Gunawan saking kadang-kadang panawung Ridho Karawitan Margi Utama Bala Dewe Multimedia ingkang mijil saking Jati Rias penganten Rini Salon ingkang mijil saking Kadileben Jati Sawangan lan ugi ruang senja dekorasan ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa penedhemen sagung para tamu mulya. Nuwun nuwun matur nuwun